Watu lintang apa watu kapok babagan seni ora maido wis mesti kondang pancen misuwun. Oh aku orang itu. Wah, yo, ya, yo. Tak pikir kowe wis lalim Sapa cahayu? karo aku gunung-gunung gitu. Ora babar blas. Oi. Ayo cosa wetan kantor. Sing kondang sik kaplek lan diwul watu lintang apa watu kapur babagan seni ora maido wis mesti kondang mesti wis misuwun. Aceh nyanyi, monggo. Ayo deh. Iku kabeh papan wisata. Cekake ora bakal kuciwa. Aku orang itu. Iku kabeh papan wisata. Sajeng apa wedi apa Cekake aku ora bakal kuciwa.
Heko. Yeah. Yang punya lagu monggo Mas. So Yo dirajakan Banyuwangi. Lain wengi sing tau sepi. Lanang wadon hanekani ngeling aku susah ati. Iya lembering pasir-pasiran sembur-semburan amano-amano seliweran ayo. Heke, heke. So, sa, so, so. Ayo. Oh, oh. Hop, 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 hop. So. Gandeng tangan ring pinggiran pinggir pesisir gerajakan bisik-bisik sama-sama Ya, enyo. pasir janji goreng Aduh, yo. Wop, wop, wop. So. Hoba. Wop, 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 wop. Hey, hey. Sa, sa. Hey, hey. Sa, sa. Oh, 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 oh. Double, double. Gerajakan Banyuwangi lain wengi tahu sepi. Oh, iya. Lanang wadon hanekani ngeling Wop, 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 wop. susah hingga ati. Segering pasir-pasiran sembur-semburan Wop, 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 wop. Aduh. Hey, hey. Ya, ya. Mano-mano Wop, wop, wop. Aduh. lanang wadon uper-uperan. Turaga Nyucakra Dewa Musik. Campur sarine wong duwe gawe, bro. Asik. Wop, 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 wop. Sa. Gandeng tangan ring pinggiran
minggir, minggir, minggir. Bisik-bisik semuanya Aduh, aduh, aduh. Aduh. Mogok, wah. Belajar. Ayo. Mas Dong. Iya. Aduh. Terus Mbah Nun. Terima kasih Mas. Oke. Monggo Mas Teguh. Pak Teguh. Ayo Bunda sini Bunda yo. Siapa lagi? Siapa lagi? Ayo kumpul ke. Kumpul namaning ngene lho. Sesuk nggo tuku ndok. Bendok wis medun regane. Wis medun, wis sepira? 26. 26 apal nemen Rika. Iya. Iya, wis apal. Soalnya nyong lah. Kira nyong 28. Heeh. Ayo Ibu sini ayo. Ayo kumpul. Ayo. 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 Yo, makat. Mumpung ijik. Yo. Kembali latahnya. Yo, sengkake yo. Tukang kendangnya sambil. Oke. Sabda pada marah.
Aduh. Belak kok. Apa dadi ki engko? Ya. Ora bayarane betor enek bujang ganong. Ora enek. Bujang ganong yo? Ora iso. Ganong yo? Ora iso. Dadekke yo? Ora dadi. Dadi ganong yo? Ayo, ora. Iya. Sabda paden ora Ayo, sekake Mas. dadi lewat atiku Nalikane tak katamu yo ya yo yo ya yo wong bagus dadi laku godo ati rinten siang dalu undang rasa pak otak-otake ya yo datang bisa gendong kemana-mana tak gendong kemana-mana enyong sor ayo begagah iya mbak bujang ganong ya bujang ganong ora setitik bae suwek wah so ganong ya iya ganong ya ora suwek suwek alang kok diobras iya ya turangga yu cakra dewa musik kowe malah kaya ular keket ngono malah iso dateli berarti kan ya keroki apa iya iya bujang ganong cahe ngene iki iya sabda pade terana mring sliramu bobo radio siseku ya tresnaku bakal begitu profesional bersama cerah foto di jantung sak jose. Yang mau nyanyi monggo, Pak De. Kok bukan sampean gak nyanyi?
bersama New Cakra Dewa Musik, juga ada Marcel Audio. Matur sembah nuwun, kalau ada kekurangan kekilapan mohon maaf. Wal taufik wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nuwun. Pasukan joget kabeh. Oh, iya. Yo koncone dhisik gembira, alerat-lerat kayune sakara. Akliya numpak prau layar, ing dina Minggu. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Luar biasa sak jose. Nuwun.